Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu ila ruhin Nabiyyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ila jami'i al-ulama wal muallifin wal musannifin khususan Abil Fadl wa abaina wa ummahatina wa ajdadina jaddatina masyayikhina masyayikhina khususan Zubair wa Jatayhi wa Muhammad Mustafa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika, jadi wa min karamatihi, kila wa min karamatihi, lan iku setengah saking pira-pira kramate Sunan Bonang Said Ibrahim. Hajarani utawi dawa batu ala surati khinzirin, ing atase bentuke celeng. Yanzu ingkang kemarin ya, ala khinziratin, yang naik karena ingin mengumpuli itu khinzirah, nikah, kawin dengan khinzirah. Khinzirah itu yang atasnya khinzirah, khinzir perempuan. Wadhalika utai mengkono-mengkono keramat tadi, sampai ada yang namanya watu celeng. Iku annahu saat temene Said Ibrahim iku marra, iku lewatan sapa Said Ibrahim fi dzalika tariqi ing dalam mengkono-mengkono dalan ma'a ba'di muridihi, sertane sebagian pira-pira santri-santrine Said Ibrahim. Faidan mangko dumadakan amamahu iku ing dalem ngarepe Said Ibrahim khinzirun utawi khinzir. Yanzu ingkang naik apa khinzir ala khinziratin, ing atase khinzir perempuan. Faqala mangko ngendika lahu marang Said Ibrahim sapa muridu, santrine Said Ibrahim. Wa huwa ta murid iku yadhunnu, iku nyono sapa murid annahu ing sak temene Said Ibrahim iku lam ya'rif, orang ngawruhi sapa Said Ibrahim huma ing mengkono khinzir lan khinzirah. Ngendikane ngeten. Inna amamaka saat temen iku ing dalam ngarep sira khinziron, ana khinzir. Celeng lanang yanzu ingkang munggah apa celeng lanang ala khinziratin ing atase celeng wedok. Faqala mongko ngendika sapa Said Ibrahim, bal huma hajarani, balik utawi khinzir lan khinzirah iku hajarani, watu loro. Fasara mongko dadi apa hajaron, sapa khinzir loro mau iku hajaraini, watu karone. Wa huma utawi hajarani iku bagiani, masih tersisa karone ilal ani tumeka marang saiki. Fi mahillatin ing dalam siji panggonan yuqalu dinucapaken lah kedue mahillah apa hajaru al khinzir, watu celeng. Daerahnya namanya daerah watu celeng. Min qaryati Karas, sangka desa Karas. Min nahiyati Sedan, sangka arah Sedan. Min a'mali Rembang, sangka pira-pira daerah Rembang, kekuasaan wilayah Rembang. Ya, di Karas itu ada watu celeng. Wa ghairu dzalika lan saliyane mengkono-mengkono watu celeng minal karamati sangka pira-pira keramat. Wa amma as-Sayyid Qasim bin Sayyid Rahmat, ana penutai Sayyid Qasim bin Sayyid Rahmat, fa sayati mongko iku bakal teka apa dikruhu penyebutane Sayyid Qasim. Lana krana sak temene Sayyid Qasim iku khinaidin nalikane kejadian-kejadian iki lam yablugh iku ora tumeka sapa Sayyid Qasim mablagh rijali ing dalam panggonane pira-pira wong lanang. Wa amma Sayyid Utsman, anapun utawi Sayyid Utsman Al-Hajj, akhu Al-Hajj Utsman, saudaranya Al-Hajj Utsman. Wa huwa utawi Sayyid Utsman iku ibnu Sayyid Raja Pendeta, iku putrane Sayyid Raja Pendeta. Raja Pendeta iku dulure Sayyid Rahmat. Fa inau mongko sak temene Sayyid Utsman iku tazawwaja nikah sapa Sayyid Utsman imra'atan ing perempuan ismuha. Utawi jenenge perempuan iku Dewi Sari, jenenge Dewi Sari. Wa ya utawi Dewi Sari iku bintu Raden Syukur,
anake Raden Syukur, Syukur bin Aryatejo. Salah satu keturunan dari Raja Pajajaran, ya. Alladzi kang taqaddama ingkang wis kasebut dhisik apa zikru penyebutane Raden Syukur tadi. Wasar lan dadi sapa Said Usman iku imaman iku imam li ahli Jipang Panolan. Iku imam bagi penduduk Jipang Wapanolan. Ya, Jipang itu di Cepu. Cepu itu ada daerah namanya apa? Jipang. Panolan itu sebelahnya Cepu, ya. Namanya Kedung Tuban. Kecamatan Kedung Tuban itu ada daerah namanya Panolan. Ya, yang kemudian hari menjadi salah satu kerajaan pewaris Demak sebelum diruntuhkan kembali. Kalau tidak salah ya, Arya Penangsang. Ya, cerita tentang Arya Penangsang, Jipang Panolan. Itu tempatnya ditempati oleh Sayyid Usman. Wastautona lan mukim sapa Said Usman fi qaryatin ing dalam siji desa yukalu den ucapaken la gede Korea apa ngudung jenenge Sunan Ngudung ya di tempat namanya apa Udung. Wasalaka lan ngambah sapa Said Usman tariqa al auliya ing dalane pira-pira wali. Wadbaro lan mungkuri sapa Said Usman ad-dunya anid dunya sangka dunya wal azama lan tapi Said Usman ar-riyadhata ing melatih diri. Wa tajarrada lan nyepi sapa Sayyid Utsman lil ibadati krana kanggo ibadah wasal lan dadi sapa Sayyid Utsman iku min auliya illahi ta'ala sanga pira-pira waline Allah taala. Wastahara lan kesuwur sapa Sayyid Utsman bisunan ngudung kelawan Sunan Ngudung. Sunan Ngudung ini yang kalau tidak salah ayahnya Sunan Kudus ya, Sunan Kudus itu ayahnya namanya Sunan Ngudung. Wa wulida lan den lairaken lahu kedue Sunan Ngudung. Unsa sapa seorang perempuan. Ismuha utawi jenenge unsa iku Sujinah. Wa dzakarun lan lanang ismuhu utawi jenenge zakar iku Amir Al-Hajj. Wa amma Nyai Gedhe Tundha, anapun utawi Nyai Gedhe Tundha. Nyai Gedhe Tundha bintu As-Sayyid Raja Pendeta. Fatazawwajaha mongko iku nikah ing Nyai Gedhe sapa Sayyid Khalifah Husain, sapa Sayyid Khalifah Husain. Wa huwa utawi Sayyid Khalifah Husain. Wa huwa utawi mengkono Sayyid Khalifah Husain iku imamun iku imam li ahli Madura bagi penduduk Madura. Wastautana lan mukim sapa berdomisili atau mukim sapa Sayyid Khalifah Husain fi qaryatin ing dalam siji desa yukalu den ucapaken la gede qarya apa Kertayasa. Wa takhalla lan nyepi sapa Said Khalifah hunaka ing dalam kono panggonan lil ibadati krana kanggo ibadah wartadha lan melatih diri sapa Said Khalifah Husain lil mujahadati krana kanggo mujahadah merangi hawa nafsu. Wasara lan dadi sapa Said Husain iku min auliya illahi termasuk biro-biro waline Gusti Allah. Wastahara lan kuncoro sapa Said Khalifah Husain bisunan Kertayasa kelawan Sunan Kertayasa. Wa ulidalan den lahiraken lahu kedue Sunan Kertayasa. Waladun apa anak yukalu den ucapaken lahu kedue walad apa Khalifah Sughra. Wattaba'ulan mengikuti ing Sunan Kertayasa fil Islami dalam Islam kathirun sabwake min ahli dzalikal baladi sangka penduduke mengkono negara. Wali Raden Syukur lan iku Raden Syukur al-Mutaqaddimi ingkang wis kasebut ingkang wis dhisik apa zikru penyebutane Sae Raden Syukur. Waladun utawi ana ismuhu utawi jenenge walad iku Raden Syahid. Iku Raden Syahid ya, Raden Syukur itu punya anak namanya Raden Syahid. Raden Syukur anaknya Arya Teja. Condrowati dengan Raden Syukur ini juga sama ya. Raden Syukur itu bagian dari keturunan Raja Pajajaran. Wa tazawwaja lan nikah sapa Raden Syahid
hadis sayyidata ing hadza ya ikilah Raden Syahid as-sayyidah Sarah binti Asbinta Maulana Ishaq. Raden Syahid menikah dengan putrinya Raden Syukur ya. Kok putri Raden? Iya benar ya. Raden Syahid anaknya Raden Syukur. Menikah dengan Sayyidah Sarah, anaknya Maulana Ishaq. Ya gitu ya. Padahal terkenalnya dia itu anaknya Raden Syahid itu terkenalnya Bupati Tuban ya kan? Raden Syahid. Ini kok malah anaknya Raden Syukur. Wa tazawwaja Raden Syukur. Raden Syukur itu penjelasannya di mana ya? Nikah dengan siapa Raden Syukur itu? Nah, pokoknya Raden Syukur punya anak namanya siapa? Raden Syahid. Raden Syahid nikah dengan Sayyidah Sarah binta Maulana Ishaq. Wahya utawi Sarah iku syaqiqatus Sayyid Abdul Qadir. Saudari kandungnya Sayyid Abdul Qadir. Sayyid Abdul Qadir itu yang kemudian menjadi Sunan Gunung Jati ya. Wa sara lan dadi sapa Raden Syahid al-madzkur ingkang disebut iku imaman iku imam li ahli Ndermayu wa Manolan. Marang penduduk Ndermayu dan Manolan. Wastautona lan mukim sapa Sayyid Syahid fi qaryatin ing dalam desa yukalu dinucapaken la kedhe qarya apa Kalijaga. Wa takhalla lan nyepi sapa Raden Syahid hunaka ing dalam panggonan ibadah krana ibadah wa tazala lan nyepi mengungsikan diri sapa Sayyid Raden Syahid lil mujahadi krana mujahadah merangi hawa nafsu wala zama lan tapi sapa Sayyid ar-riyadata nglatih diri ila ansara temeka arep ento dadi sapa Raden Syahid iku wali min auliya illahi ta'ala. Wattaba'u lan mengikuti hu ing Raden Syahid sapa khalqun sapa makhluk katsirun ingkang akeh fi taatillahi ing dalam taat marang Gusti Allah taala. Walam yanqati lan ora terputus sapa Sayyid Sunan Kalijaga atau Syahid tadi. Anit takhalli sangka mengasingkan diri, sangka nyepi wa itizalin nasi lan uzlah ya nyepi sangka menungso wariyadati lan melatih diri wa akbala lan madhep sapa Sayyid Syahid ila akhirati marang akhirat wa adbaran mungkur Sayyid Syahid ane dunya sang dunya bil kulati lan sekabehane. Wa ulita lan den lairaken lahu kedue Raden Syahid apa salah satu auladin telu pira-pira anak. Awalan sing nomor 1 salah satu auladin Raden Said was Sayyidah Ruqayyah was Sayyidah Rafi'ah. Ya kan ini kayaknya Sunan Kalijaga ya kan. Berarti ini cerita tentang Sunan Kalijaga ya, Sunan Kalijaga. Menurut versi ini ya. Thumma inna Sayyid Abdul Jalil. Nulis saat temannya Sayyid Abdul Jalil bin As-Sayyid Abdul Qadir. Berarti wong di Cirebon ya kan. Karena Sayyid Abdul Qadir itu menjadi Sunan Gunung Jati. Sayyid Abdul Qadir bin Raja Pendeta ya kan. Bukan Raja Pendeta. Iya. Bin Maulana Ishaq. Sayyid Abdul Qadir bin Maulana Ishaq, ya kan? Maulana Ishaq. Kalau tidak salah Maulana Ishaq. Sayyid Abdul Jalil bin Sayyid Abdul Qadir wa Sayyid Amir Husain dan Sayyid Amir Husain bin Al-Hajj Usman wa Sayyid Amir Hajj bin Sayyid Usman wa dan Said bin Raden Syahid. Ya, Sayyid Abdul Jalil bin Sayyid Abdul Qadir, Sayyid Amir Husain bin Al-Hajj Usman, Sayyid Amir Al-Hajj bin Sayyid Usman Al-Hajj, wa Raden Said bin Raden Syahid, wa Amir Hamzah ibnu Sayyid Muhsin,
Alladzina kang taqaddama ingkang wis disebut sapa zikrun penyebutane kabeh mau iku zahabu budalan sapa kabeh mau. Ilang ngampel marang ngampel li khidmati Sayyid Rahmat krana kanggo khidmah marang Sayyid Rahmat. Wa akhdhil ilmi lan ngalap ngilmu minhu sangka Sayyid Rahmat. Berarti kabeh iki do nyantri teng kene napa? Sunan Ngampel. Ngono sering diomongno pondok salah satu atau bahkan itu pondok pertama di Indonesia itu di Jawa itu adalah pondoknya Sunan Ngampel ya. Cikal bakal pondok pesantren. Wasayyid Qasim bin As-Sayyid Rahmat utawi Sayyid Qasim bin Sayyid Rahmat wa ya Sayyid Qasim bin Sayyid Rahmat iku alladzi iku wong sara ingkang dadi sapa alladzi iku raisahum bukan raisum tapi raisahum iku raise kabeh mau fitalumi dalam belajar pimpinan mungkin pimpinan pondoke pimpinan rais kelasnya atau apa semuanya itu raisnya adalah Sayyid Qasim putrane Sunan Ngampel dhewe. Wa taqaddama lan muska sebut dhisik apa anna ibnan saat temene seorang anak li Sayyid Maulana Ishaq kedue Sayyid Maulana Ishaq iku alqahu numibaken hu ing ibn sapa maliku Blambangan raja Blambangan fal taqatahu mongko nuli menemukan mengambil hu ing ibnun tadi sapa tujaru pira-pira pedagang min ahli Gresik sangka penduduk Gresik wa fawadu lan nyerahaken sapa atujar hu ing anak iki mau ila Nyai Gedhe Tunda marang Nyai Gedhe Tunda wa yuqalan diucapaken dah kedue nyai mau apa Nyai Gedhe Tunda fitab pinatih Nyai Gedhe Tunda pinatih wa inhalan saat temene Nyai Tunda iku samat ngarani sapa Nyai Tunda Nyai Gedhe Tunda hu ing iki ibn bi Raden Paku kelawan Raden Paku. Walam yazal lan ora kingsir sapa Nyai Gedhe Tunda iku turabi. Iku didik sapa Nyai Gedhe Tunda hi ing ikilah walad. Raden Paku tadu. Wa tatabannahu lan ngalap anak sapa iki Nyai Gedhe Tunda hu ing walad. Ila an balagha tumeka marang arep yen tumeka sapa walad minal umri sangka umure 15 sanatan ing 15 taun. Fasyara'a mangko tumandang sapa ibn tadi fi talabil ilmi ulumi ing dalam golek bira-bira ilmu asyariat ingkang bangsa syarak sumasami'an uli krungu sapa iki anak anna fi qaryati Ngampel sak temene iku ing dalem desa Ngampel min wilayati Surabaya sangka wilayah Surabaya aliman ana wong alim min kibaril ulama iseng gedhe-gedhene bira-bira ulama yu'alimu mulang sapa alim annase menungso al uluma ing pira-pira ilmu as-salasata ingkang telu asyariyata yaiku ilmu syar'i wa tariqata lan tariqah wal haqiqata lan haqiqah. Faqala mengko ngendika ta matur sapa Raden Paku li ummihi marang ibune Raden Paku, ya ummah do ibu ingsun. Ini satemene ingsun iku sami tungrungu sapa ingsun. Anna fi Surabaya satemene iku ing dalam Surabaya aliman ana wong alim min kibaril ulama. Sangka gedhe-gedhene pira-pira ulama wastahara lan kuncara sapa alim annahu ing sak temene alim iku min ba'dil auliya sangka sebagiane pira-pira wali faqalat mongko ngendika lahu marang iki ibn marang anak sapa ummu ibune mengkono anak tadi na'am ya inna dzalika sak temene mengkono alim mau iku waliyun min auliya illahi wali sangka pira-pira waline Gusti Allah taala wasmu tai jenenge wali iku As-Sayyid Rahmat walukiba lan den lakobi sapa Sayyid Rahmat bi Sunan Makdum lawan Sunan Makdum wa innahu lan saat temene Sunan iku mustautinun iku manggon fi qaryati Ngampel ing dalam desa Ngampel faqala mengko ngendika sapa Raden Paku li umi marang ibune Raden Paku ini saat temene Sunan iku uridu ngarepaken sapa ingsun as-safara ing lunga ilahi marang Sayyid Rahmat wa uridu lan ngarepaken sapa ingsun khidmatahu ing khidmah nenggone Sayyid Rahmat walakin sa'altu tetapi ini nyumun sapa ingsun nyumun sapa ingsun mingki sangka panjenengan antadhabi ing arep mita budalan panjenengan mai sertane ingsun jenengan derek budal sareng kula li tufawidini supaya nyerahaken sapa panjenengan ingsun ilahi marang Sayyid Rahmat
jenengan pasrahaken kula teng kene Sayyid Rahmat. Faqalat mongko ngendika sapa niki sinten jenenge Nyai Gedhe Tundha if'al nglakoni sapa sira maing perkara badha ingkang ketok apa malaka kedue sira. Wa ana utawi ingsun iku zahibatun budalan maka sertane sira ilahi maring Sayyid Rahmat. Fadzaba mongko budalan sapa ikilah Sayyid Raden Paku. Wa ya Raden Paku wa umulan sertane ibu wa umulan ibune Raden Paku ilang ngampel marang ngampel. Falamma wasala mongko ing dalem semangsane tumeka. Falamma wasala mongko ing dalem semangsane tumeka. Sapa karone ibu kali anak menika nggih tumeka ilaihi marang Sayyid Rahmat. Dakhalat mongko melbu sapa ummuhu sapa ibune anak mau melbu ala Sayyid Rahmat ngatasi Sayyid Rahmat wa qalat lan ngendika sapa ummuhu lahu marang Sayyid Rahmat jituka teka sapa ingsun kaing panjenengan li ufawidho supaya napa jenenge nyerahaken sapa ingsun walati ing ana ingsun ilaika marang panjenengan li ana karena sak temene anak iku yuhibbu iku seneng sapa anak seneng an ya ta'allama ing arep yen belajar sapa anakku mingka sang panjenengan al uluma ing pira-pira ilmu alati kang yahtaju ingkang butuh sapa walati ilaiha marang ilmu fi dinihi ing dalam agamane anak iki mau kala ngendika sapa Sayyid Rahmat aina huwa aina iku ing dalam diwa ta anakmu al ana ing dalam saiki kolat ngendika sapa ummuhu huwa utawi anakku iku zaiki niku kharijal baiti ing dalam jabane omah mustadillan hale ngaup-ngaup tahta syajarati tanbul ing dalam ngisore wit tambul daun sirih apa sirih tahta syajarati tambul ing dalam ngisore tanduran tambul daun sirih apa tanduran sirih. Fad'uhu mongko ngundang sapa sira ing ana ilaiki marang fatuhu mongko ngundang sapa panjenengan ing ana ilaika marang panjenengan. Fada'ahu mongko ngundang hu ing iki anak sapa Sayyid Rahmat. Fadakhala mongko mlebu sapa anak. Wa jelasan lungguh sapa anak baina yadahi ing dalam antarane tangan lorone anak apa Sayyid Rahmat. Falamma ra'ahu mongko ing dalam semangsane ningali hu ing iki anak sapa Sayyid Rahmat sakata. Mongko kendel sapa Sayyid Rahmat wa ta'amalan angen-angen sapa Sayyid Rahmat fi wajhin dalam wajah anak. Wa tadzakkara lan eling sapa Sayyid Rahmat maing perkara jaro ingkang lumaku mali Sayyid Maulana Ishaq marang Sayyid Maulana Ishaq. Wa waladihi lan anake Maulana Ishaq. Lima krana perkara ro'a kang ningali sapa Sayyid Rahmat ing mafi ing dalam ikilah anak min syibhihi bayane sangka serupane anak bi Maulana Ishaq lan Maulana Ishaq diawasi dipentelengi anak iki kok wajahe kaya Maulana napa Ishaq. Faqala mongko ngendika sapa Sayyid Rahmat lah marang ummuhu Nyai Gedhe Tundha hadza utawi iki ahadza waladuki min nafsiki ana ta utawi iki ku waladuki anakmu dhewe min nafsiki sangka awakmu au waladun utawi iki anak tabannaitihi ingkang mupu sapa sira ing anak pupon. Fa akhbaratu mongko ngabari sapa ibuhu ing Sayyid Rahmat bi haqiqati amri lan haqiqate perkarane anak. Kama kaya perkara takut damai kang wis dhisik apa dikru penyebutane ma. Faqala mongko ngendika sapa Sayyid Rahmat ingkang lamun ana apa ma perkara akhbarti ingkang ngabari sapa sira ing ingsun. Bi kelawan ma iku hakon iku bener fahadha mongko tawi iku ibnu ammi anake paman ingsun. Misanan berarti karena Maulana Ishaq dulure bapake sinten Sayyid Rahmat ya Ibrahim jenenge Ibrahim ya Ibrahim Asmarokondi. Berarti Sayyid Rahmat bapak Ibrahim anake Ibrahim ya kan Sunan di Bonang. Bapak Ibrahim juga ya kalau tidak salah ya saya tidak salah ingat ini. Faqala mongko ngendika sapa Sayyid Rahmat tadi fa hadza mongko taiki ibnu ami wa ana wa faqala mongko ingkana akhbar hakon fa hadza mongko taiki iku ibnu ami anake paman ingsun berarti misananku dhewe wa ana ta ingsun iku
tabayyantuhu, mestinya tabannaituhu ya, bukan tabayyantuhu. Wa ana ta ingsun iku tabannaituhu, mupu sapa ingsun iki anak maki sertane sira. Padha-padha anakku ya anakmu. Dipupu, masuk tabayyantuhu, jelasaken sapa ingsun ya. Insyaallah ya tabannaituhu menawi ya. Tabannaituhu. Saiki tak pupon aku, kowe ya mupu iki, berarti anake wong loro. Kira-kira gitu. Kalau tabayyantuhu jelas sapa ingsun ing anak ya kurang pas ya kayaknya. Qolat ngendika, nah iki, qolat ngendika sapa iki ibu tadi. Waman aula bitabanni mingka. Waman utai sapa iku aula sing utama bitabanni kelawan mupu anak mingka sangka ketimbang panjenengan. Siapa yang lebih utama daripada kamu? Jenengan wong alim, jenengan juga misanane dhewe. Wa in lan saat temen ingsun iku mufawwidatu nyerahaken ilaika marang sira umroh ing perkara niki anak litu alimau supaya mulang panjenengan ing anak ala dafa ing adab al ulum lan pira-pira ilmu adiniyata ingkang bangsa agama. Fatarokathu mongko ninggal sapa nyai gedhe tundahu ing iki anak Sayyid Raden Paku indah Sayyid Rahmat ing dalam ngersani Sayyid Rahmat. Fa'allamahu mongko mulang Sayyid Rahmat ing Raden Paku ala dafa ing pira-pira adab wal ulum lan pira-pira ilmu wasalaka. Lan ngambah sapa Sayyid Rahmat bihi kelawan ikilah anak at-tariqah an-naqsabandiyah ing tariqah at-tariqah an-naqsabandiyah ing tariqah naqsabandiyah. Hadza utawi iki kuma perkara kana ingkang ana apa ana iku min amri Raden Paku sangka perkarane Raden Paku. Wa taqaddama lan wis kasebut dhisik apa annalil Malik Brawijaya saat menikut Raja Brawijaya waladan anak min zaujati sangka garwane Brawijaya asiniyati ingkang bangsa Cina ismuhu tawi jenenge anak iku Raden Patah wali Raden Patah lan iku Raden Patah akhun utawi saudara lil ummi kedue ibu ismu tawi jenenge akhun lil iku Raden Husain jenenge Raden Husain wa huma utai Raden Patah lan Raden Husain Raden Patah itu ya anaknya Arya Damar ya. Wa mau Raden Patah lan Raden Husain iku fi Palembang ing dalam Palembang. Wa kana ana iku min amri ma sangka perkara Raden Patah lan Raden Husain. Annahuma apa sak temene karone iku musyawarah karone fi amri ma ing dalam perkara ni karone. Fa ajma'a mongko sepakat sapa karone tadi Raden Patah karo Raden Husain ala safari ing atas lunga ilang ngampel marang ngampel khidmati as-Sayyid Rahmat krana kanggo khidmah marang Sayyid Rahmat. Wa ta'allumi al-ulumi lan belajar pira-pira ilmu minus yang Sayyid Rahmat. Fawadda mongko pamitan sapa Raden Patah lan Raden Husain abahuma ing bapake karone rupane Raden Arya Damar. Fa'adina mongko ngidini sapa Arya Damar lahuma marang karone fasafara mongko lunga karone hatta wasala sehingga temeka karone ilang ngampel. Fatakhala mongko mlebu karone ala Sayyid Rahmat ing atase Sayyid Rahmat. Fasa'alahuma mongko takon sapa Sayyid Rahmat huma ing karone an asmihima wa an balidima sangka jenenge lan sangka negarane karone. Faqala mongko ngendika sapa Raden Patah ismi utai jenenge ingsun iku Fatah jenengku Fatah. Wa ana utawi ingsun iku Ibnul Malik Brawijaya kula anake Raja Brawijaya. Wa hadza utawi iku akhi iku saudara ingsun lil ummi krana saudara lil wasmu utawi jenenge akhi iku Raden Husain. Wa huwa Raden Husain iku ibnu Raden Arya Damar iku anake Raden Arya Damar amiri baladi Palembang yaiku amirnya atau pemimpinnya negeri Palembang. Jina teko kita kaing panjenengan khidmatika krana kanggo khidmah panjenengan wa ta'allumi dinil islami lan belajar agama Islam mingka sangka panjenengan. Faqama mengko mukim sapa karone mukim indahu ing dalam sandingi Sayyid Rahmat wa 'allamahuma lan mulang sapa Sayyid Rahmat ing karone ulumadini ing ilmu pira-pira ilmu agama. Amma Raden Patah ana pun utai Raden Patah fakana mengkono sapa Raden Patah iku sari al-fahmi cepat pahami mutawaqqidadz dzihni tur murup atine cerdas ya gampang nrimo mutawaqqidadz dzihni yudriku nemu sapa Raden Patah kullama ing saben-saben perkara ulkiyah paham ing sekaben perkara kang den tumibakaken apa ma ilahi marang Raden Patah minal ulumi sanga pira-pira ilmu cepat masuk. Wa amma Raden Husain ana pun utai Raden Husain fakana mengkono sapa Raden Husain iku balidan iku balit iku ketul ora cerdas fasara
Mongko dadi sapa Raden Husain. Fasara mongko dadi sapa Raden Fatah iku aliman wong sing ngerti bil ulumi asyariyah min ilmi syariati bayane ilmu syariah wa tariqati lan tariqah wal haqiqati lan haqiqah. Mustaghilan tur hale kesibuk bi adail faraidi kelawan nekani pira-pira fardu wan nawafilil ibadati lan pira-pira sunah pira-pira ibadah. Mustaniban hal ngedoi lil muharramati marang pira perkara kang den haramaken wal makruhati lan sing den makruhna. Summa inna Raden Husain nulis sak temene Raden Husain ba'da tuli maqami ing dalam sause suwene maqame. Mukime tengene Raden Husain fi ngampel ing dalam ngampel iku kala ngendika sapa Raden Husain fi nafsi ing dalam awak dhewe Raden Husain. Kaifa yatajarradu akhi Fatah? Hale kaya apa yatajarradu? Mengosongkan diri sapa akhi sapa saudara ingsun Fatah rupane Fatah wa yastahidu lan tenanan sapa akhi fi ta'allumil kutubi diniyah ing dalam belajar pira-pira kitab ingkang bangsa agama wa yastahidu lan sibuk sapa akhi bitilikal ulumi lan mengkono-mengkono ilmu alati kang la tahsulu ingkang ora hasil biya kelawan lati apa maratibu pira-pira martabat wal wilayatulan kekuasaan as-sultaniyah ingkang bangsa kesultanan. Karena kaya-kaya saat temene Raden Patah iku lae sarana sapa Raden Patah iku min abnail muluki sanga pira-pira anake pira-pira raja dene iku anake raja malah belajar agama terus dene ora iso dadi pimpinan tidak punya kekuasaan iki piye to ngono nggih. Wa kata bala nyimpen sapa Raden Husain dalika iki pangendikan angen-angen iki mau fi nafsi dalam awak dhewe Raden Husain. Falamma tola muka ing dalam semangsane dawa ing atas Raden Husain alam apa persoalan iki kala muka ngendika Raden Husain li Raden Fatah marang Raden Fatah. Ya akhi, wahai saudara ingsun kaifa hale kaya apa nukimu mukim kita hauna ing dalam kene. Khadimaini hale khidmah karone li Said Rahmat marang Said Rahmat fi qaryatin ing dalam desa. Waqad hasalna lamun teman-teman ngasilaken sapa kita maing perkara kuna kang ana sapa kita iku naksi dunya aja sapa kita hueng mah wa natlubu lan nubrah kita hueng mah min ulumil ibadati bayane ilmu biro-biro ilmu ibadah fal nadhhab mongko becik budal kita ana ing dalem saiki la Majapahit marang Majapahit wa nakhtim lan khidmah kita al malika Brawijaya ing raja Brawijaya. Fala alana mongko menawa kita iku nafuzu merkole kita bidzalika lan mengkono-mengkono khidmah tadi al wilayati ing pira-pira wilayah kekuasaan as-saniyata ingkang luhur wal maratib lan pira-pira pangkat al aliyata al iliyata ingkang luhur. Faqala mongko ngendika lahu Raden Husain sapa Raden Fatah ini saat temen ingsun iku la uridu ora ngarepaken sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono kekuasaan. Fadhab mongko budhal sapa sira antayo sira binafsika lan adil sira ilal maliki Brawijaya marang raja Brawijaya. Wa inilan saat temen ingsun mukimun iku mukim huna ing dalam kene khatiman hale khidmah di Said Rahmat marang Said Rahmat. Raidan hale nglatih bidzalika klan khidmah nafsi ngawak dhewe ingsun. Wa mutahhiran lan nyuciaken lah marang nafsi min masawi al akhlaq atau min wasawil akhlaq sangka elek-elek ya pira-pira akhlak. Wa muhalliyan lan hale mempercantik memperhias laha marang mengkon nafsi bimahasiniha kelawan api-api al akhlak. Faqala mengko ngendika lahu marang Raden Patah sapa Raden Husain if'al masyita nglakoni sapa sira main perkara sita ingkang karep sapa sira wa mana ana penutawe ingsun fala buddha mengko iku ora kena ora li ketu ingsun minadzab bisa budal ila Majapahit marang Majapahit fa'dzan li mengko ngidini panjenengan li marang ingsun fi ing dalam adzab. Faqala mengko ngendika sapa Raden Patah fadzhab idzan mengko budhal sapa sira idzan nalikane mengkono kowe karep lunga marang Majapahit. Fawadda'ahu mengko pamit sapa Raden Husain hu ing mengkono Raden Patah wa wadda'alan pamit sapa Raden Husain Said Rahmat ing Said Rahmat. Fasafara mengko lunga sapa Raden Husain ila Majapahit marang Majapahit wasya'ahu lan ngantar utawa mengikuti hu ing iki Raden Husain sapa Raden Fatah qalilan kelawan sithik suman sarafa nuli buyaran sapa Raden Patah waro jalan bali Raden Patah ilang ngampel marang ngampel. Falam yazal Raden Husain itu ya Allah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.